Taraman Jawa Mataram mawon monggo. Yo ae alhamdulillah seneng aku wis model-model ngene iki. Wis karo ngono kuwi aman kok. Wis ora nanggung apa-apa iya. Malah awet. Ingkang enem apa ingkang sepuh? Ya ngeten ya nek kula niku mung kari ndelok pengalamane wae. Mergo sing jeneng wong tuwa kuwi mesti pengalaman gitu. Wong tuwa kepangan umur ngantek tuwa pah-poh ngame ngothok ra iso apa-apa ya akeh. Nek sing enom kados Mbak Apri niku disawang wae wis mareki nek ning weteng. Rungokno disawang mareki dasare sinden nom wedok, sinden kok lanang tuwa dandan wedok. Alah wis. Bocahe mangkat apa ora? Mangkat jenenge Sukimin. Aduh. Ning alhamdulillah saiki Lek Min wis sehat meneh. Nah. Wah ya ngeten ya Pak De. Anu kok Pak De ngeten Budhe. Ngeten kula niku nalika mireng panjenengan gerah ki atiku kok terus nelongso kaya Allah. Menika lahir tumusing batos panjenengan apa mung formalitas omong samudana apa mung patute sebagai kanca seniman. Mboten saestu kula lahir batin oleh napa niku mrihatinake panjenengan ya Allah. Biasane kumpul ning panggung sok gojek ya karo aku ya karo Mas Sigit nggih kali para kadang dalang sanese kok terus gerah ki. Muga-muga ndang diparingono sehat, iso kumpul meneh. Nyatane ya alhamdulillah, sakniki wis iso gleleng meneh, wis neng panggung meneh. Jare. Kalian atur uninga kagem panjenengan, Mbak Limbuk Mak Cange. Dos pundi, Mbak? Menawi panjenengan ngendika sing disuwun dalang pamundhute Dik Jagat menika Mas Bayu. Ning panjenenganku kedah pirsa ugi bilih ingkang kula disuwun mriki menika keparipun Pak Sigit ingkang nyuwun menika Dik Wangsit Winursita. Oh malah Dek Wangsit. Sing segede iki njaluk aku. Oh, dadi sok sak leker gentonge kene kabeh iki sok bakale duwekku. Lho ngono lho. Oh iya. Dadi sak leker gendenge kuwi. Kok gendenge sak leker gendong. Oh dadi panjenengan iki calon mantune Mas Sigit ngono. Nggih, paribasan kula mboten kok ngebun-nebun enjing hanjet Jawa sonten menika mboten. Ning kasunyatanipun pancen Dek Wangsit menika ingkang kayungyon kalian hamba. Oh ngaten. Lah wong kowe nek dijajarke karo Dek Wangsit iki lho. Heeh sok di monumen. Dadi Lek Min iki sok di monumen, di air keras kayak tengah pendopo kene iki. Nggih ta? Kalau panjenengan jeneng dika monggo. Sing lakone nyatane Wangsit sing dipiji kula. Arep jenengan ngendika sing kathah monggo, ora percaya monggo. Arep dadekke patung monggo. Sing lakone nika Wangsit. Wontenipun Wangsit kalih Mimin. Aja ngeden aja ngeden. Pak Sigit iki mau ngestoni, panjenengan nek gelem ya nyumbang, ra gelem ya wis. Aja ya. Kosek kok aja ngeden-ngeden. Selama ini nyun sewu, kula klarifikasi. Selama ini kanca-kanca nek kalih kula underestimate bareng. Seolah-olah kula kira anu ajine. Lah piye to? Seolah-olah kula nang panggung iki gur pelengkap penderita. Lah ya aku gak mau, aku pengen mengklarifikasi bahwa saya itu setar. Bapak Ibu menawi badhe pirsa nesu ngeten iki. Ora. Aku persepsi asumsi banyak orang bilang kedah kula luruskan, ndak berkelanjutan. Aja ngoyo-yo kowe iki sing ngomong nek kaya kula gur pelengkap, gur dikul bangku. Kowe iki baru operasi ambeien kok ndak. Aja ngeden-ngeden iku ndak operasi neh. Kok le digol-gol sindane Pak Sigit, sindane abdi kula ki ya menungsa. Kula ya pelakon. Kula le merintis ra sedina rong dina. Kosek ta. Aku iki malah jenengan lho anu sok bakal niki sakniki sementara Pak Sigit niku mung jenengi bakal niki sok ndek kula kabeh. Oh ngono ya. Pak Sigit mung jenengi tok. Lemun nesu aja ngoyo-yo kotangmu metu iki lho. Oh alah. Banget ya kalih. Ora usah nesu. Dimanggake dialembono digedheke atine. Nyuwun dialembono, nyuwun dibageke. Nggih. Arep sepuh sing jenenge Piyai Sepuh niku asepe ampuh tegese pengestune niku. Kene pirsa. Oh. Kok mulai rak periksa kowe terus. Wegahku ngene iki lho jane aku jane arep ora mangkat lho iki mosok iki. Lah, kan kenapa ta? Lah enek fotone kuwi ning nggon banner. Wah, lah iki ketemu iki
Iki Satpol PP iki aku mah ya. Oh, nek kula dugi ngendon-ngendoni anggenipun penjaga. Boten. Sik anu ngeten Pak De, tak selingi Pak De. Wonten pengumuman Innova Putih. Nah, gitu. Innova Putih plat K1298 AU. Menika mohon digeser badhe wonten mobil ingkang badhe medal. Innova Putih K1298 AU. Monggo dipun geser sawetawis menika menghalangi jalan mobil, matur nuwun. Dalam 5 menit tidak digeser akan dijadikan door prize. Ya ora. Ngeten, Mbak Mimin sing ayu dhewe. Oh. Ora dak rono sumingkir. Ngaten, kula nyuwun tulung panjenengan paring dawuh, panjenengan ndongake apa karo sing disupitke. Niku carane ya adi panjenengan lho. Adimu ipe lho nek wis sida entuk karo Mas Wangsit. Ngger, Le. Kalau bocah Bocah ning kene kok sing didelok kono iki lho. Ngger, Le cah bagus jagat. Ini kakak. Kakak apa kakek? Kuwi kakak tua, Ger. Lho, Kakek Nek seneng karo masne kudu seneng karo adine. oh Nek nggih. seneng karo bojone iso kudu gemati karo Tanggane. maratuane. Oh, tak kira tanggane iya. Kok tanggane? Lho nek dienggo anu rapat apa ora teko? Nggih, nggih. Ning bakune orang terdekat lah rumiyin. Tole jagat semoga jadi putra yang soleh ya Le. Cita-citane terkabul. Amin. Ini baru awal permulaan. Amin. Giat sing belajar ora pareng rewel. Nggih, Le jagat kene salim karo Mbah Kakung sik. Mbah Putri. Mbah Sok. Putri ya. Le, pinter ya Le. Aku rasa mundhutke apa-apa ki. Ya, salim karo tante iya. Diparingi apa ya penake ya. Nek masne kan wis tak kei jiwa ragaku. Aduh. Mbok umume ae. Dikai anu wae kei foto nggo kenang-kenangan. Kowe iki aja mental-mental, kowe iki ya kaya jagat. Apa? Kowe dhisik ya tetak kok dadak. Tapi aku tersembunyi kok seket Tersembunyi? godhong aja ngantek krungu. Lah piye? Lah kan aku jek trainotor Rembesing Madu. Paribasan wong pidak pejarane nanti Aja sok ngaku aku lho. Ini kenten Gusti Benawa lho. Kowe iso Nah. muni Trainoto Rembesing Madu iki Kowe kok maksude ngaku? kuwi trah saka ngendi? Darah biru ki lho. nek kula dak le ngomong kula ndarani pring lincipi mung ucuk-ucuk. Mung ucuk-ucuk. Aku jane ya ora anu kok lambeku anu wae. Engko muga-muga penyanipun Gusti Benawa Heeh. kersa medharake sapa sejatine Mimin. Oh. Men beliau medharake oh iki sejatine putra kang nomor pira ngono iki beliau engko men ngendika. Dadi kowe iki Masa Gusti Benawa saka Solo tindak rene kuwi Rai Narendra kok mau arep medharke kaya ngono ki lho. Ya mungkin miterangke mawon. Nggih, Pun sih matur sembah nuwun nggih Mas Bayu. Nggih, kula heeh. panjenengan Nggih. saged sowan wonten dalemipun Mas Sikit ingkang luar biasa Nggih. menika. Hebat, luar hebat. biasa. Tidak bisa berkata-kata ya, no? Oh nggih, heeh. Nggih alhamdulillah niki Mas Jagat wis diweling karo Mbah Putri. Ya ditulis wi mau welinge. Anu kudu dadi bocah sing sregep. Amin. Yo Mbak Apri arep ngundang apa karo anakku Jagat? mugi-mugi Dik Jagat dados putra ingkang soleh, migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Nggih. Mugi saged taruna ngungkuli bapak. Amin, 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 amin. Nggih, sembah nuwun Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih. Kathah para pepunden dalang ingkang pareng Lah nggih, rawuh. Sah. Kita menika sing disuwuni niku donga pengestune. Nggih, lah menika bakunipun. Awit menapa adikku Jagat niku sakniki wis alhamdulillah wis giat utawa sregep neng nggon dunia pedalangan. Nggih, Nah. menika. Kita Katitik kalau sampun ringgit nggih. nggih ora ketang cuplikan jenenge mucuki ngoten niku mengke saya mundak terus lakon ringkes terus padat terus lagi sewengi wutuh dikepiyake ngaten. Cocok menika. Mila niki tak urutke sik kula tak nyuwun berkahe Gusti Benawa Ah, nggih. Mas Anom Dwija Kangko Monggo. nggih mbok menawi kepareng ya Om Sudir Mas DG Channel Pak nggih Joko ta. Sunarno. Mas Joko Sunarno nggih kepareng pinarak wonten pepanggungan menika penyuwunipun Tole Jagat iya Pak Joko nggih. Klenteng. Mas Joko Klenteng kok sik kuwi angel kuwi antarane dagelan apa dalang iki aku sik bingung kuwi kok dhewe wae Pak dhewe Joko Klenteng lu kita aja rusak pasaran kula. Sak atase Pak Dalang kaya gelungang barang kaya aku. Lah niku pun saben dintene ngaten kok nggih. Mila mriki monggo Tik, monggo tindak mriki Tik. Nadyan kala wau wonten
Gusti sampun paring dawuh mriki monggo mataram atur pakurmatan Mas Anom Bija Kangko monggo. Ae Mas Putut, rene Mas Putut. Larang disampirke ngono Alhamdulillah. Wah, berkahi anakku jagat diberkahi para senior-seniore Mas Kangko, Mas Putut, Gusti Benowo. Wah jan piye para bombong ya Mbak Apri, Mbak Mimin. Supitan ditenggani karo sing dadi idolane kabeh. Iya. Pun sedalu Tik. Sugeng dalu Mas Pras. Gusti sehat, panjang yuswa, berkah Alhamdulillah lumintu. pikantuk donga pamuji panjenengan kula pinaringan saras. Amin. Saged momong para kadang-kadang sedaya dalang nggih Tik. Nggih. Donga Wah. pamujinipun. Nggih, Tik, panjenengan pun mirsani anak kula jagat to. Nggih. Pripun Tik dawuh panjenengan supados dados pamecutipun tole jagat. Satu kata. Niki Menapa? bakal dadi dalang sing lucu Dik sampean. Weh. Saestu. Amin. Nggih. Dalang sing lucu. Terus napa niku jenenge Komunikatif. saestu. Nggih. Nggih. Cekelan wayang niku mangke menyusul. Leres. Amargi putra dalang sabet, idolane panjenengan niku dalang super sabet, idolane juga Ki Anom Dija Kangko sebelah tengen kula menika niki dalang ya super sabet. Hebat tenan nek Mas kula Tengenipun siji. menika ponakanipun Ki Mantep Sudarsono, Mas Putut Wijanarko Nggih superstar niku. menika superstar. Nggih. Niku nek main kali kula, Dik. Oh, Nggih. iya. Nggih nek main kali kula. Nggih. Main apa Dik? Iyalah nek main biasa nih kae. Nggih. Luar biasa Dik niki sing rawuh wah pokoke ra umum. Lah anu kok Dik serawunge hebat kok Mas Sigit ya. Nggih. Dilalah nggih sing dalang dudu sak baene wong. Nggih. Aku mandhap king ringin ngajengan. Lah coba kula niku semerep Mas Bayu Aji niku wiwit 3 tahun mayang, 4 tahun mayang, panjenengan niku mayang wonten Kedung Ombo. Kelingan to? Nggih, nggih Dik. Kebledosan Lampu lampu blincong. blincong nangis. Te panggung niku umur 1 tahun. Udah mayang wonten Kedung Ombo. Edan apa mboten? Luar biasa. Lajeng damel pengeram-eram piyambakipun ngringgit wonten Australia. Dilalah kula nggih bida sareng kalian Mas Pras. Beliau ndalang kula fashion show. Lah kula- Fashion show memperkenalkan busana Jawa. nggih, soalnya dhisik kula tesih bagus ya, tesih enom kok. Wah, sak yakin itu sih jos lho Dik. Panjenengan Tesih tesih payu rabi Dik. wah apa nggih dereng nanti. Lah niki Nggih. lho pun ditawani kalih niki wau lho. Dados Mas Pras niku mayang wonten Australia. Niku tenggen arena bunder ngaten niku. Sabetan niku mubeng. Tempat duduknya itu muter. Jadi penontonnya saged mirsani niku muber. Luar biasa, tepuk tangan kagem Mas Pras. Pon. Niku dados dalang wiwit bayi, dados. Sing rawuh niki dalang kabeh saking Ngayogja, saking pundi-pundi, nglumpuk Ugi para kadang seniman ketoprak saking pundi kemawon sami rawuh Dik. saking Pati, Saking Pati, saking Kudus, leres, saking Tulungagung, nggih. nggih. Sedaya rawuh wonten mriki pokokipun sedaya nyengkuyung utawi asung pamuji dumateng Ki Sigit Ariyanto. Amin, amin, Nggih. amin, amin. Mulane rak kula matur to, Dik. Nggih. Tus-tus sing dalang sasampunipun ingkang sampun rumuhun Ki Narto Sabda tumurun dhateng Rama panjenengan Ki Ageng Anom Surata Lebda Negara.
Mila digolekke anak tusing dalang sing luar biasa. Panjenengan. Nggih. Sok bakale mriki niku wayangan Mas Kangko Gendan, Dik. Digoleki dalang sing apik-apik sing elek-elek mboten payu Dik teng mriki. Oh sedaya nggih sae to Tik mosok ngeten. Karo Pokoke sing apik-apik nggih. Sing elek-elek kaya ngeten-ngeten sing tuwek-tuwek ngeten iki pun mboten sah mawon. Kan nonton mawon. ha ning sawape sing disuwun kok. Lah nggih, mulane nek kados panjenengan, kados Mas Kangko, kados Mas Putut niki, Mas Putut niku sing apik cengkoke, Dik. Nggih. Jlimete apik iki niku. Jlimete sae. Nggih. Napa-napane sae. Niki presiden nggih luar biasa komplit panjenengan ya dilalang asta wong ayu-ayu cacahe telu niki. Nggih, Tik. Saya sing pojokan niku, Dik. Pripun, Tik? Wis ndek bojo urung, Po? Panjenenganipun dereng Ti. Lho piye to? Lan jenengan lak nggih legen ta. Lho kok sik. Lambemu ra clok-clok. Maksudnya nggih kula Kowe kok iso nawani Gusti Beno kraton kono wis enek mriem loro. Kok kowe setawa-tawa kuwi arep dadi apa ning kono? Gusti piyambakan. Lah mosok kula ajeng nglancangi riyen lak kula mboten sopan. Oh dadi Lah, arep Gusti ngladeni riyen. Gustine nek ngersake dahar, ngersake ngunjuk ya nek sing jikoke ngono ta? Ngaten. Oh iya. Nggih mboten mung Gusti niku riyen. tok sir kula, Dik. Nek umpamane kula tesih enom nggih kula ayahi tenan. Lan ning kula wis tuwa nggih pun tempani. Kula niku urip dhewe wis 13 taun, Dik. Bojo kula wis mati. Gusti, Dik, Delem sing mriko mawon genah purun, Dik. apa? Sing mriko kiambak niku genah kersa. Oh anu mantan presiden Mas Mantep. Bu sapa Kasmen? Mbak Bu Yuyun ta? Yuyun. Oh alah Mbak Yuyun. Aduh. Mbak Yuyun sing ndek bojo. Nggih. Boten Ora. legan, Dik. Dadi Monggo. ngono aku ditarungi karo Kok sik kowe aja tanggung jawab lho kuwi. Kowe semasange jodoh-jodohke wong iki wis bentuke kaya piye ya kuwi. ya. Meng kari gerayak-gerayak penting. nggih. Niki Nggih, Tik, pokoke nggih, Tik. sukses. Amin. Kagem Mas Jagat. jagat terus yang belajar ya sekolah ya dalang iso marisi wong tuane neruske lelabuhane Mas Sigit nggih dadi dalang sing utama. Amin. Amin. Aja Amin. dalang sing lemeran. Ya, wis eneng gurumu ora usah tiru kono-kono. Nomor 1 tiru wong tuane sik, lagi tiru dalang-dalang liyane. Nggih. Amin. Mas Kangko saiki Mas kembali Kangko, dawuh. aduh nyuwun dawuh Mas Kangko. Wah berarti iki TikTok-e sepi Mas. Iki awake dhewe rene kabeh iki ora enek sing live bengi iki. Sepi. Kira Mboten enten. aku ora iso goleke iki. Nggih. Anu Mas Bayu niki Pripun? mujudaken silaturahmi ing antawisipun dalang sami dalang kemawon. Nggih. Awit Mas Sigit menika nggih Dik Sigit ing wong tuwek aku setahun. Nggih. Sigit niku angger kula duwe gawe napa mawon mesti teng Sanggar Dwija Laras Indonesia. Jane awak kula niku kuwasa. Ning gandeng Sigit niku cara anunipun nandur silaturahmi ingkang sae. Kula bidal piyambak nyupir piyambak niku bau. Wah, elok tenan Jan. Hebat tenan. Kangge srana netepi silaturahmi niku gandeng Mas Sigit niku wong Percaya, kowe enteng. percaya, nyopir dhewe percaya. Apa? Kowe percaya apa ora? Dalange percaya. Nek aku percaya. Aku wis. ora. Oh ya wis. Lho kowe iki sapa-sapa ora tak percaya. Wae Mas Bayu, lha iki sapa karo Gusti Allah ora percaya karo aku. Iya. Kon poso ngopo nyawa ki dolanan. Salat ki ngopo mlebu neraka ya ben. Kancane akeh. Leres ngendikane Mas Kangko niku Dik, dados wong nek wis tau kepotangan budi atas kebaikan seseorang. Nggih. Niku mbalesi kebaikan seperti ini. Nggih. Ora perlu nganggo redono, dibuktekke yen to cinta kasih. Walaupun sesama dalang, pesaingnya kuwi rek dong lagi mayang. Nek orang kan dadi kanca. Nggih. Nah ini lho contohnya, mulai tepuk tangan kagem Mas Kangko, kagem Mas Sigit, kagem dalang-dalang Nggih, sanesipun. tur malihipun Di. Malihipun nuwun sewu mboten namung Sigit kemawon ingkang silaturahminipun sae kali kula. Ya. Tole niki tole Jagat. Jagat. Niki juga luar biasa. Tenggen kula niku mboten petuk kali kula. Pokoke pengen petuk Pak Kangko, pengen petuk Pak Kangko. Kula mboten teng griya, kula tenggene Pak Rahayu Subangga almarhum ya, Pak. Dintos sih. Diparani mriku. Pamrih napa mung foto tok terus mulih jae niku. Lah niki lho mujudaken tole niki nggih pripun nggih?
mlebet wonten ing batas kula amargi lare ingkang tasih alit ning duweni kapedulian ingkang langkung sae nggih ngajeni dhateng seniore nggih hebat. Nah, menika nggih niku mawon kalian kula makili Pak Sudir. Oh nggih. Nggih kenawa jane Pak Sudir kula dherekaken monggo Pak parang tindak wau. Ah, aku kula kono kon bawa timbang kon bawa lu benci kon gelut aku ngono. Oh nggih. Pak Sudir ngerti kok ngoten niku. Kula makili Pak ngundang baru niku. Nggih, siap. Mas Putut saiki coba ngeparing dawuh. Mas Joko Narno legah to sian Mas Kaji apa? Oh, tasih. Mas Bambang Wiji Nugroho saking Ayojo, Mas Bowo ugi saking Pati. Siap. Bapak Rawo ugi Pak Kartopel. Pak Kartopel nggih. Mas Medot Sudarsono. Mas Medot. Mas Yogi Bagong ki dalam kodagelan. Aku ki bingung ya Pak niku. Anu Mas Bayu dawuh ti tiga rumiyin mawon. Nggih, siap. Niki sampun mandhap. Nggih. Dipun gentos sanesipun. Saniki gentos Mas DG. Ya Mas DG channel. Nggih. Kula mung ana matur luar biasa. Mas iki jen hebat tenan. Nggih. 2004 isih ngewangi nglempiti tagen kula lho, Ti. Wah, dadi mbiyen ngenger jenengan Mas. Lah kok dikira-kira wong sasae. Nang ngendi? Iso nglempit jarikmu nang ndi kuwi? Mayang rebu legen kae lho. Kayak kowe gak karuh kowe. Sigit kuwi. Sigite dhewe. Nek ra apa dikira sigit tukang parkir. Oh, dadi Mas Sigit iso dadi ngene iki mergo nglempiti jarimu ya, Mas. Ora, ngene lho, Pak. Oh, sik to. Kok dadi kendhoi piye? Iya. Oh, sik to, ora tak Anu Mas, ngeten kok gunake sik. Iya. Mergo aku ngerti Iya. jaba jerone. Iya. Iki dhisik lak laris, Mas. Heeh. Lah mergo jarike dilempene Sigit, larise pindah Sigit ki ra payu. Nah, ngono ceritane ngono. Ya sepurane lho rahasia aku ngerti. Asu. Termasuk anake Mas Bayu. Heeh. Jabu nika. Nggih. Lah nika lahir cenger. Nggih. Lah wetone padha karo mboke. Nggih. Niki jek payu laris. Lah niku kula kan Ronoko, rene apa anakku PN ngene. Nggih, mergo tumbuk weton. Tumbuk weton. Kula diguwak ning sampah kula openi. Lah kula laris tinjel bosok ngene. Nggih ngoten niku sami kali Sigit. Dadi laris kula kali Sigit niku mergo sawabe niki. Niki. Ya, nggih. Wah, berarti ya ampuh tenan Mas, ampuh tenan. Kowe pengen ngerti larise kae. Sapa kuwi? Sok tak critani. Iya. Iya. Nggih. Heeh, niku nek ndongake apik kok Mas, hebat niku. Orang-orang teraniaya niku dongane mesti mandi. Coba saiki Mas Putut ndongake sik wong Nggih, mugi-mugi kuwi dados anu te napa sakinah mawaddah warahmah ora. Mboten. Iki bahkan anak kula tole jagat muga-muga usung pulih karo bapakne. Kehebatane teng dunia pedalangan. Amin. Pun Amin. iku mawon donga kula muga-muga slamet dunia akhirat. Wah, amin, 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 amin. Mengke nek dangu-dangu mengke dagelane ndak kalah lucu iku. Wah, ajai. Nggih, mawon digilir. Nggih. Apa dari Gusti? Nggih. Anu Mas Tangkon iki mumpung teng mriki kula pinanggih kalian panjenengan mbok menawa cak kirun mbok mireng. Niki poso sesuk wayangane pada suka tengene panjenengan nggih. Mboten tengene bagirun ngendikanipun. Ada dua, mungkin Nggih. tiga. Yang satunya harus ada di Solo. Oh, ngoten. Mungkin Ngendikane jenengan bareng, Dik. sing nanggung aku. Oh, ngoten. Jenengan kanggo. Kali ngene Mas Bayu bareng. Iya, iya, tak yani pokoke. Lho, piye? Oh, wis. Oke, wis. Senengamu Iki rak. mengke dirembak saderengipun Nggih. poso Kang. Oke, nggih. Kula nderekke mawon. Senengamu rak kerupuk to. Karo seafood. Gereh kok seafood. Gaji. Asu. Cangkeme iki jan entek tenan omong. Leleng, wah mangan seafood gereh. Duh, Gusti. Ning tenan. Ning ya bener wong greh lek iwak laut tok jenenge kan ya Nggih, seafood. Si kuwi laut. Lah iki food makanan to, Dik? Food makanan Sing iki makanan laut. Bocah-bocah niki to. Heeh, bener. Ya. Aku karo dalange nganti jungkel. Nggih, matur nuwun. Nggih. Terima kasih Mas Kangko. Sami-sami. Sami sukses. Mas Kangko sukses. Nggih. Laris terus Mas Putut ya ono laris terus. Gustine sehat terus ya laris terus. Amin, amin. Amin. Kula niku target kula pokoke sesasi anggar pun ping 4 pun Dik. Amin, nggih. Sing terakhir. Kenapa Tik niku Tik pengpawate? Mayang ning kidul parang titis ngidul terus. Nggih. Nggih, matur nuwun Tik, matur sembah nuwun. Sami-sami. Nggih. Moga lenggah malih nyuwun pangestunipun. Yo.
Apri Mbak Mimin. Nggih. Sadurunge kula ngaturi abahe diselingi wonten sing ngersake lelagon. Nggih. Menika nyuwun Sri Huning sarung jagung. Saking Pak Waji SPD, Pak Haryadi, Pak Rasid, Pak Suwardi tuwin Mbah Toyo. Oke. Nggih, yo sak diaturke sik. Gandeng sinden kuwatah sanget sinten ingkang dipun piji menika? Sinden kok ning 13 iki waranggono niku. Ya Allah. Iya. Kek tesen nom-nom. 13 kok sing wedok asli kok loro tok iki ya. Menika selain Bu Yuyun lho, kecuali Bu Yuyun sinden mi, Bu Yuyun kan sebenarnya gurune sinden. Iya. Sing kalih welas niku cantik-cantik sedaya. Nggih. Ning kok cahayane aurane kaya wong grangsang ngono ya, raine kaya ora sumunar ngono ya, karah pamur apa kurang priatine ngono ya. Lah sing apik sapa? Lah ya seben sak karepe wis diseneng-senengke sik ya. Menika kathah sanget enten Mbak Eka uget-uget, Mbak Dita Entawati, Mbak Suci menika betan saking Solo. Terus Mbak Jenita Bojonegoro, Mbak Melani saking Rembang, Mbak Lila saking Rembang, Mbak Indri saking Tuban, Mbak Putri saking Bluro, Mbak Ida Lala saking Surakarta, Mbak Yosi Blitar, Mbak Imratul Ima, Mbak Ima, Mbak Ima ngono wae Rembang, Mbak Eni Bluro. Oh, Mbak Eni iki anu to? Mbak Yune Padu. Oh ya, Mbak Yune Pandu. Oh ya, karo Mbak Yuyun. Oke. Karo Mbak Yu wis tembrung karo Mbak Yu. Engko Padu tak duet karo Mbak Yune. Ning kok wae goro-goro. Iya. Ya. Sik. Aku tak nyuwun tulung sik, Mbak Ida Lala sik. Mbak Ida Lala, monggo mriki iki pasanganku jaman derek abahe ketoprak Joko Gendil pasanganku karo Mbak Ida kene. Wis. Monggo kene yo mentaram-mentaram. Ning ben anu sik, ben anu loro-loro nggih, Mbak. Ben nggih, Kang kersane Waradin. Nggih, Mbak Ima karo Mbak Ida. Ayo mriki monggo mentaram-mentaram. Turun. Wis nyawang kaya ngene iki kepiye Dik Bayu? Wis tetep kalah ayu jenengan karo. Nggih to, anggere enek piyayi loro ngene kok jagat kukut wis. Jagat bermayang kok. Iki lho maksude donyane iki lho anggere ana widodari loro iki jan. Mbak Lala karo Mbak Ima drop ngedon ketemu saya. Ngedon, betul. Anu ini santai mentalnya. Aja, Mbak, santai aja. Saya memang artis populer tapi nggak perlu don. Saya aja. Insecure melihat kecantikanmu. Santai aja. Kepiawaianmu yang santai aja, biasa aja kali. Nanti suaramu jadi nggak stabil. Kehebatanmu yang luar biasa itu. Biasa. Ibaratnya gini, Mbak. Gimana? Sinden itu harus banyak amunisinya. Oh gitu. Suaranya bagus. Didukung olah tubuh yang menarik. Olah tubuh yang menarik. Tata make-up wajah, rambut dan cara berpakaian. Penampilan. Yang terpenting juga attitude. Nek mung modal suara tok di halem suarane tok attitude elek piye. Oh gitu. Nek kula kan melengkapi sudah mengcover semua. Kok sing kok nganggo untut ku. Attitude. Oh, attitude. Oh iya, nggih ora apa-apa niku kudu ditiru Mbak Ida Lala, Mbak Ima. Niku senior panjenengan ki kudu dienggo contoh gitu. Lek men niku. Jangan gagap ya Mbak, santai aja. Iya, Poh. Soalnya nanti pengaruh ke rekaman suaranya. Oke, Poh, sepuh. Vibrasinya jangan banjir ya nanti. Iki nek jumene wong loro kan wis kaya Apri Mimin. Apri Mimin. Lah sing dadi Apri sapa? Aku dong. Sing dadi Mimin. Ya wis aku Mimin anu. Mesake sing dadi Mimin. Ora. Dia sekedar Ya, nggih, matur nuwun Mbak Ima, Mbak Ida yo diaturke sik. Menika nyuwun Sri Huning buka celuk men nggih, dibuka celuk. Ya. Tak wiwiti saka Mbak Ima sik. Monggo. Yo Mbak diaturke Sri Huning, monggo yo. Gomino Mas Anggit ben dibersani.
siter gambang monggo. Mbak Ida. Ayo. Monggo, yuk. Terima kasih, matur nuwun. Penyuwunan saking Pak Waji miwah para kadang-kadangipun sampun dipun aturaken.